nyuwun para rawuh kakung putri para sutresna budaya pamiyarsa kakung putri ingkang satuhu maha beksating budi sasampunipun sami pinanggih raharjo keparengmu kula ngaturaken sugeng dalu wonten ing Miras Pantes Milat UMS ingkang kaping swidak setunggal tahun. Dalu menika mapan wonten Gedung Olahraga Kampus Kali Universitas Muhammadiyah Surakarta kepareng badhe mbabar cariyos Sang Surya Amajari Jagat. Para paraga ingkang kepareng gesangaken cariyos wonten ing dalu menika Kyai Haji Muhammad Nur kapitadosaken dumateng Ki Puguh Darmanto Amrimadya Mas Bekel Wirat Toklo Dining Ki Joko Sunarno Api Martejo Santri Kauman Dining Sedherek Wahyu Sabto Pamungkas Sarjana Seni Wondini Ki Joko Boyo Dining Ki Rusino Biki Sarjono Seni Kitri Harjanto Sarjono Seni Dalu menika kapatah minangka Ki Jogo Satru Wondini Nyi Mariani Sarjono Seni ngaya minangka Parjiem Parjo Dining Ki Aris Murtono Sarjono Seni Dr. Wahidin Sudiro Soto Dining Ki Ali Marsudi Sarjono Seni Kyai Haji Ahmad Dahlan kapitadosaken dumateng Mas Ngabei Edi Sulistiono Sarjono Seni MHUM Nyai Siti Walidah Dining Nining Wulandari Sarjono Seni Muhammad Sangidu kapitadosaken dumateng Ki Joko Arugya Permati Wondene Daniel Bagus Pinandito Dalu menika ngayahi minangka dahnu. Ki Joko Priyono Sarjono Seni ngayahi minangka sujak. Wondene Ki Joko Priyono Bagong Sarjono Seni ngayahi dados Kanjeng Pengulu Khalil Kamaludiningrat. Sedherek raharjo kapatah yang nongko Kiai Ketip Suranggomo. Wondene Sultan Hamengkubuwono ingkang kaping 7 dening Profesor Dr. Din Samsudin Raden Patih Danurejo dening Bapak Dr. Andes Marpuji Ali MSI Profesor Dr. Sofyan Anif MSI dalu menika kapatah minangka Pangeran Adipati Anom Bapak Dr. Anam Sutopo MHUM Dalu menika kepareng dados tumenggung Mangkuprojo Bapak Dr. Sabar Narimo PhD ngayahi minangka tumenggung Mangkuyuda Wondene Gubernur Jenderal Willem Frederik kapitadosaken dumateng Bapak Insinyur Sarjito Magister Teknik PhD Tumenggung Guno Wicoro Dining Tarsan Srimulat Riko Doyo Lancepoko Dining Ki Joko Sudiyono Ki Sadibei Dalasan Suparti Poro Kawulo Dining Tripuji Endang Yuliati Patmiati Sarjono Seni Dalasan Endang Buntari Sutradara Mas Ngabei Edi Sulistiono Sarjono Seni MHUM Pengeprak Mas B Asisten Sutradara Ki Joko Sunarno AP Pranoto Gerak Ki Wahyu Sabto Pamungkas Sarjono Seni Pranoto Iringan Ki Untoro Sarjono Seni Gelasan Ki Topo Martatmo Sarjono Seni Teknik Studio Sederek Warsito
pranoto panggung lan dekorasi sederek M. Nafi Dalasan Eko Liana Sohora Harjo pranoto multimedia dining sederek Uut Iswahyudi Soho Agus Mahendra koordinator kedoprak Kiaris Murtono Sarjono Seni Dalasan Ki Mariani Sarjono Seni pengarah giaran sederek Mariono pengarah acara sederek Anas Syahirul produser Bapak Dr. Anam Sutopo Dalasan Ibu Tri Sejati SEMM produser pelaksana Ibu Dr. Anda Tri Koraini Indriati kairingan karawitan UMS kalian Radio Republik Indonesia yang Surakarta Rinenggo Surawati Jangkep Kayoman Bapak Profesor Dr. Sofyan Anif MSI Dalasan Ibu Dr. Anda Rahma Juwita MSI Purawuh Poro Sutresno Budoyo Warganing Muhammadiyah lan Aisyah Kados pundi menggah babaring carios Sang Surya Amajari Jagat Sumangga saking Gedung Olahraga Kampus Kalih Universitas Muhammadiyah Surakarta kula dherekaken mirsani so midhangetaken giaran Radio Republik Indonesia wonten ing dalu menika babar carios Sang Surya Amajari Jagat Sumangga Kraton Jole Yonang. Oh, ngaten nggih. Nggih, Mas. Woro-woro. Woro-woro saka panjenengane
Sultan Hamengkubuwono ingkang kaping 7 kang wis disuruh sarujuki ndara gubernur lan gubernur residen ing Yogyakarta. Nggih. Ndawuhake marang kowe kabeh. Napa niku? Napa niku? Dene taun iki, hah? Rumane ya? Nggih. Taun iki para kawula sing ndarbeni lemah. Mbuh kuwi lemah pribadi, lemah gaduan lan lemah magersari. Pajeke mundak 2%. Wis, kok ndare kok repot iku lho. Malah kemendak repot. Loro-loro sing angka loro. Wis enek nang siji. Hei, dirungokne. Nggih. Loro-loro sing angka loro, ya kuwi kabeh para kawula sing dadi kukupan wewengkon Kraton Ngayogyakarta. Kudu nyediakake darbeke lemah 5% kanggo ditanduri. Rumakne? Nggih. Teh, kopi, tebu lan kina. Dene hasilé panen disetor ana ing ndara gubernur utawa loji gubernur. Lan saperangan kudu diusung ana ing pabrik gula kagungan ingkang sinuwun. Ing Yogyakarta, ngerti pra? Waduh, Pantun kalian follow ijo ke mawon kerpusok, lah terus kenandur nopo niku mau teh bunga leh tapi lah terus tekang kaget dan keluarga menopo ki bekel lah ya bener tak? Iya bener. Ojo dopo dosaur manuk meneng dhisik ben rampung apa sing didhawuhke Kang Mas bekel iki malah do rame dhewe-dhewe. Kowe kuwi kawulaning ratu sing kebak tata krama. Ngerti ora? Nggih. Rungokno ya. Kowe. Nggih. Iki bekel Wiratakla Prayagung Luhur. Ngerti ora? Nggih. Nah, iki dadi utusaning Ki Patih Danurejo. Okay. Ayo kudu ngajeni ora clontangan karep dhewe. Kualat kowe dosa. Mboten clontangan Mas Jogo. Niki matur napa entene? Lah ya ngono. Oh, gelem nek matur sesana niku wae. Den Mas. Nggih. Kamangka. Pajek niku pun diundhake ta Den Mas. Nah, sawah-sawah rakyat gempon ditanduri tebu. Lah terus sing ngajeng nggih mbayar pajek niku napa Den Mas? Karo Mas bekel. Urip teng ngayok jam niku kok abot banget. Sebab pajeke inggil ugi werna-werna. Wis repot. Mongko le nyambut gawe niku dereng karo enten asalipun Mas Bekel. Bener. Kalih malah Den Mas Bekel toklo. Kula niku ngrasake judeg urip teng ayog jamri kene iki. Bener yo. Napa-napa enten pajeke? Pajek sawah, pajek omah, panyumpleng. Saben bolongane omah niku ngangge pajek. Nah, bener. Lewat kretek nggih ngangge pajek. Ayo. Bener kuwi. Bener kuwi. Lah nggih. Ayo sakirane ngarep nindes para kawula iki mbok rasa nanggung-nanggung. Lah iya. Bener. Dienteni pajek katok mawon. Sinten sing katokan? Kudu bayar pajek. Bener. Isa meneng. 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 Isa meneng.
Isa meneng pora. Nggih. Kowe kuwi ting kleler ning alun-alun tak lumpuke kuwi ora dikon cerigis. Ning dikon ngrungokke biyawara saka kraton. Ala wong biyawara durung rampung lah kok malah padha saur manuk karepmu dhewe. Apa do? Ting truwit. Kowe kuwi rumangsamu apa? Kowe kuwi ngerti ya? Nggih. Iki kabeh wis disarujuki. Saka kraton wis disarujuki dening Ndara Tuwan. Mula kowe kabeh kudu nindakake. Yen nganti ora gelem nindakake nandur tebu mbako teh kina, kowe bakal kepatrapan pidana hukum peksan lawase 75 dina nek kebon tebu. Ndara Bekel. Piye? Kula-kula kabeh niki namung tiyang alit. Sawahe ciyut, kaporo mung buruh tani. Pangarep-arep kula kabeh niku pikantuk pangayoman saking Kanjeng Sultan. Lah kok malah dipatrapi pajek ingkang kathah ngaten tur ngangge kerja peksa dos pundi? Ayo kowe. Penjaga apa mboten nglakoni? Aku ki ya jane mesake karo kowe kabeh. Aku ki jane ya welas. Ha ning iki dawuh kraton C. Dawuh kraton C. Dawuh kraton sing wis disarujuki Ndara Gubernmen. Lah kowe ngerti sapa sing wani mancai? Ayo, sapa sing wani mancai? Sapa sing wani mancai? Sewu. Sewu niki. Kok rasa kula niku mboten kepenak. Hati-hati lho, Jo. Piye nggih? Kula kirang pitados yen niki kawicaksanan saking Kanjeng Sultan. Durung, ngene. Iki sing gawat kaliwat-liwat ana lho, Lek. Sing gawat kaliwat-liwat kuwi nek nganti kowe ora do nindakake, nek nanti kowe ora do nindakake bakal kepatrapan pidana hukum peksan kerja ning kebon tebu kuwi lawase 75 dina. Waduh, piye to Le? Nggih, kula pun krungu 75 dina niku wae to. Iya. Niki aja-aja mung ngakal ukil sampean sing lare kauman. Wong lare kauman wong-wong kampunge kemlinti. Aku ora ngerti karo aku, durung ngerti kandhangku kowe. Mas Wiramantri putra karya Mendasanga mati 5 alias Wiratuklo. Alah mung Wiratuk ngono kok. Wiratuk. Iki dawuh lho. Ora ana dalan liya kowe kawula kudu manut karo manut. Nah. Kudu manut karo manut. Lah gak manut waras. Yen niki kawicaksanan ingkang becik kula gelem nindakake. Ning nek boten, ha nggih, pun kula boten purun. Wedah kula. Piye? Le, ati-ati le, ati-ati le. Ampun manut. Kowe gelem manut apa ora? Kancamu do manut aja marah-marah kowe. Wegah sepisan bocah bodoh mbalelo
Awang aku ki mung nampa dawuh kon biyo warakake, aku malah mbok mungsuhi trondolo ane. Kurang apa apa meneh? Dicol iki. Dicol. Ayo nenek-nenek. Rungono kabeh para kawula, eh. Srene. Rungono kabeh. Srene. Aku mung biyo warakake. Saka panjenengane Patih Danurejo, Patih Danurejo dawuh ingkang sinuwun sing wis disarujuki dening Ndara Gubernur Residen ing Ngayogyakarta. Nek nganti kowe ora nindakake kowe bakal kapatrapan pidana mau sing tak baleni. Kerja peksan ana ing kebon-kebon tebu. Kok padha meneng wae jegidek? Nggih. Ngerti? Nggih. Jaga Baya, jaga Satru, bali ning kraton. Oh, kula dherekaken. Maknaning surat Al-Ma'un. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebut asmane Gusti Allah ingkang Maha Murah lan Maha Asih. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Kawruhana sapa ingkang goroh agamane? Fadzalikal ladzi yatul yatim. Yaiku wong-wong ingkang ora tresno marang bocah yatim.
wala yaudu ala to amil miskin lan ora gelem nyantoni wong miskin. Lah iki sing gawat. Fawailul lil musallin. Mula cilaka wong-wong ingkang padha salat. Karpe nadyan aku karo sampean kabeh wis padha salat nanging yen ora gelem ngopeni fakir miskin, sia-sia marang anak yatim, ateges aku lan sampean kabeh isih digolongake wong kang cilaka. Awet saka iku. Awet saka iku ya. Nggih. Muhammad Sangidu, Dahnil Muhammad Sujak. Nggih. Nggih. Iki kahanane negarane dhewe ngayuk Jakarta kuwi lak ya ora di rekoso to. Wong cilik wis penghasilane ora sepiro malah patrapan pajak sing werna-werna. Ya to? Uripe rekoso banget mulo aku lan kowe kabeh kudu gumregah tetulung marang fakir miskin lan bocah yatim. Anggere wong-wong muslim kabeh aku lan kowe gumregah nulungi wong miskin. Ya, kanthi ngrengsengake zakat, infak lan sedekah insyaallah. Kamiskinan saka tanah Ngayogja iki bakal enggal sirna, eling lho cah. Nggih. Eling. Insyaallah. Kamiskinan iku mau dadi srana utawa nyedhakake marang kemunafikan lan kekafiran. Sekedap kiai. Keparing matur. Ya, nyuwun pangapunten saderengipun. Mbok ngajinipun ampun surat Al-Maun kemawon, Yai. Kitab suci Al-Qur'an menika suratipun wonten 712 surat. Mosok saben dinten Kiai Dahlan ngajinipun namung surat Al-Maun kemawon. Bosen, Yai. Nggih, Pak Kiai, kula menika nggih bosen. Nggih, saestu, Kiai. Bosen nang ibadhe matur niku. Ajreh mboten mantun. Sik aku tak takon. Lah kok wis padha bosen ngaji surat Al-Maun aku tak takon. Nggih, Muhammad Sangidu. Nggih, Yai. Wis wong fakir pira sing wis kok tulungi? Jal. Eh, pira? Dereng, Yai. Dahnil wis ngopeni bocah yatim apa durung? Dereng, Pak Kiai. Kuwi sudah kuwi. Awong gesang kula men nderek panjenengan lho. Terus pundi malih. Lah iki sing jenenge iki lafiyah ki nggon kene iki. Kitab suci Al-Qur'an saka Gusti Allah sing di turunake marang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwi dadi tuntunan. Yen wis diwaca, dipahami terus dicakne ditindakke. Aja ming dinggo wacan. Nggih. Aja ming dinggo apal-apalan apa neh dinggo bantal turu. Karo dinggo kae dikok ning ngarepe wong duwe gawe men do diwedeni gundul iki mau kleru. Nggih. Kitab suci Al-Qur'an iku mau kudu ditindakake. Benar? Nggih. Eling lho. Nggih. Nggih, Yai. Nggih. Wal asri innal insana lafi khusrin ila illa ladzina amanu wa amil sholikati wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr. Demi masa sejatine nguripe manungsa iku mau jroning kahanan ingkang rugi kejaba manungsa ingkang iman nindakake amal soleh lan sansah jumurung marang ketaatan marang tindak kang bener lan tansah kandhan kinandhan marang bab kemakrufan marang bab kebajikan. Mboten lho Mas, paham? Nggih, insyaallah. Urung-urung kok wis bosen karo surat Al-Maun. Nyuwun pamunten. Waalaikumsalam. Nyai, Mas. Wit esuk prothek ing Surya nganti Surya manjur tengah teksi bedhug meh zuhur lho iki.
Gue dikongkan yang bering harjo kok lagi kondur, mampir neng endi sampean mau nyai. Boten mampir Kang Mas, menika le kajeng saking pasar bering harjo sampun dateng, kersanipun kagem menopo Kang Mas. Oh ngene, nyai lan bucah-bucah. Iya. Mengko sore, podo neng langgar kidul, kantakan mijakan. Nggawe kursi, nggawe meja, dinggo nggawe sekolahan. Loh. Napa Pak Kyai badhe ndamel sekolah kados londo? Awake dhewe kabeh bakal gawe sekolah madrasah ibtidaiyah diniyah. Tak takon. Nggih. Awake dhewe iki saiki dijajah karo londo wis meh sahabat luweh lho. Lah sebab apa Nyai kok awake dhewe dijajah karo londo? Sebab wong Jawa kalah pinter karo londo. Jal. Akeh lho wong kauman kaya Jakarta kuwi mutu aksara, ora bisa maca. Lah memper. Memper yang dijajah karo londo. Coba yen wong ngayuk jek mau pinter, mesti ngerti yen awake dhewe iki dijajah. Mula awake dhewe sik kudu gumregah meni pendidikan marang rakyat Ngayogja. Mengko yen wis pinter, insyaallah bakal dadi srana kamardikaning bangsa Ngayogja munggahe Nusantara. Amin. Nyun pangapunten Kyai. Mboten ateges kula menika nyulayani dhawuh dalem. Rikala Pak Kyai tabayun. Ngleresaken kiblatipun Masjid Agung kemawon. Ya, Dek Ben. Panjenengan niku sampun dipun dukani lho, kalih Kanjeng Pangulo Agung Kraton Ngayogja Karta. Kaporo Kyai, sederek-sederek panjenengan mantu-mantunipun Kyai Ketip Abu Bakar niko sami nglepataken panjenengan menapa malih-malih panjenengan badhe ngadegaken sekolahan mendah kados pundi gegeripun kampung wonten ing Kauman lan Ngayogja Kyai. Mboten kandeg semanten Kang Mas, saking dukane Kyai Pangulo menika ngantos langgar kidul dipun rubuhaken le Kang Mas. Nautu bila mindalik ya wis Nyai. Lakon sing seolah-olah kuwi mau ya ora usah diling-eling to cah. Wong Yodo do maido ora iso nampa si are Kyai Haji Ahmad Dahlan kuwi mau rak durung paham, durung ngerti. Wong Islam kuwi kudu sabar kaya junjungan kita jeneng Nabi Muhammad, sabar alim asih marang para kawula dasih. Aja gampang panas baran, aja gampang serik. Kandhane mengguin wong Ngayogja wis padha ngerti yen siar kita langgar kidul Kyai Ahmad Dahlan migunani tumrap bebayan, manfaat tumrap rakyat lan kemaslahatan umat. Insyaallah besok ya padha nyengkuyung awake dhewe ngono. Wis sik ngene ya, Nyai. Nggih. Ayo padha ngamalke dawing surat Al-Ma'un. Oh, nggih. Sampean adang sing akeh, Nduk. Santriwati. Ku jenengmu Hana ya? Nggih. Olehmu nyantri wis pirang dina ning langgar kidul? Nggih, nembe setunggal condrong Kyai. Sasi. Nggih. Iso adang apa ora? Ke santri sing anyar. Boten Kyai. Adang ora iso, lha isamu apa? Nggih, godhog bakmi. Mung godhog mi. Nggih. Wis ben di para ibumu Nyai Walidah. Saiki adang sing okah Nyai. Ning alun-alun kae akeh kawula sing padha pating kleler kurang sandang kurang pangan. Saiki adang mengko disodakohke marang fakir miskin. Lah sing bocah cilik-cilik to sore jakan mrene sekolah ning madrasah ibtidaiyah ing langgar kidul. Nggih, nggih. Wis Nyai, dikon segane. Adang ibu ngowe. Wong isin dadak ngeneni pari ana sampah. Nggih, tembe panen. Dang gake to Nyai. Monggo Kang Mas.
Ayo diniati. Oke. Sedekah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo kono sedekah marang fakir miskin. Nindakake dawing surat Al-Ma'un. Ayo Nyai. Ayo Nyai. Dereaken monggo. Sambat karo sapa? Le. Jo. Kok wis ora ono. Le, Jo. Jo. Weh. Yo diem. Iya iki aku. Kang Parjo, kalah iki. Kang kene iki lho. Le, yo nang kene to kowe iki jebule. Hooh, ngisis nang kene iki mau. Iki lho, karo kakangmu Parjo. Wis kene-kene iki. Kene kakang, alah wis suwe ra kepethuk. Kok kene weh? Piye? Wis. Tenang kene kene. Yo yo yo. Niku ning suket ta ya ora apa-apa to? Ya. Ora apa-apa. Ya wis anakane. Iki mau kok ngendi? Ya iki mau ira aku saka pondokanmu to. Heeh. Terus tak susah rene lah, kowe ora ana ning pondokan. Ya, sing gedhe pangapuramu kan. Pancen aku ning pondokan iki wis ora jenak. Panas, sumpek, mana-mana nyawang kahanan yang ngayok jauh ini. Gatik ke ruwet kalau ngono gue. Sebanjur aku ngisis, ngisau ringin. Ya bot-botnya supaya bisa tentermatiku. Jangan-jangan ini ada apa kok? Kakang karo Mbak Yu ini nusul yang ngayok jauh ini, jangan ada apa? Ini lu jauh tak kandani ya. So, malam Kamis Pahing. Wirak nyewune bapak. Nyewune bapak. Lah karepku pasuk nyewu kuwi kowe bali sik mulih sik ngono ya. Ya Jo ya. Iya no. Ya muga-muga aku itu sanggup nggo bali. Lho. Lah kok ya mung sanggup nggo bali ya ora mung sanggup nggo bali ananging sanggup nggo ngenekke kenduren kuwi mau. Wiragate ora sithik lho Le. Mengko rak kudu gawe sesaji cok bakal ambengan sego beras putih sing kudu dirembuk kuwi pira anggone awake dhewe bakal mbleh wedhus kuwi lho mbleh wedhus lho lha iya no kok dadak anggone kaya ngono barang kuwi ngopo
Mbok ngromangsani awake dhewe iki ora duwe lho. Sing prasaja wae, ora usah neko-neko. Wong nyambut gawe nggo mangan wis kurang kok dadak bleh wedhus barang tenduran bleh wedhus iki nggo. Lho, Jo. Kowe aja sembrono lho. Nek ngomong aja waton jeplak lho kowe. Lho iki wong tradisi lho. Awake dhewe iki aja lali karo tradisi. Jeneng wong nyewu kuwi lailane wong tuwa kuwi kudu mbleh wedhus. Ngerti ora? Ya sebab wedhus kuwi mau bapak nyawake dhewe ing mengkone bisa numpaki kanggo nyabrang wat ogal-agel rambut pinara sewu, ngerti ora? Dadi wedhus iki nggo numpak bapake dhewe ning swarga. Jo, mau terima numpak wedhus? Yen bapak ora numpak wedhus, bakale nyemplung neraka jahanam. Apa iya? Seneng kowe bapakmu nyemplung neraka jahanam? Kosek to, kosek. Seneng, Jo. Kosek aja kliru tampa. Lah piye? Miturut kae ngendikane Kiai Haji Darwis Ahmad Dalan, wong jenenge nyewu ki ora kudu mbleh wedhus. Sing baku kuwi, sing mandi kuwi dongane anak soleh, dongaku lan dongamu kuwi. Cukup. Dikandani wong tua kok sak kecap, genti sak kecap. Rumangsamu pinter kowe tinimbang Mbak Yumu iki, ha? Jo, ngono apa? Bakune, yen bapak tok blake wedhus, aku wegah. Piye kok ngene? Oh, lah blaikane bocah iki. Dikandani. Kowe iki cah enom lho kowe. Kowe wong Jawa, eh? Kowe cah enom, kowe kudune ngerti tradisine wong tuwa. Wiwit dhisik kuwi kepiye? Iya, mudeng, aku ki mudeng, kuwi wae tradisine wong tuwa. Ning yo mbok mulat. Aku ki ora duwe kowe yo ora duwe. Wah, nerak tradisi sing wis ana. Hah? Ora teges aku ki nerak, Kang. Kok ngiling ngono to? Aku ki urung entuk gawean ning Ayogyakarta. Kowe tetep gak? Manut to, Le, Jo. Kowe gak tenang? Wegak. Yo, Jo, manut to wae ketimbang jajan. Sampeyan iki keneng tapuan ping telu. Kowe wegah tenan, kowe ngeyel karo masmu. Moh. Yo, aduh. Jo, manut to wae. Manut to ndak diajar masmu, yo manut to wae. Yo, mulai yo. Wis mikir yo. Aku kowe njaluk tak ajar sih. Jo, kok kowe malah panik karo masmu iki lho. Mangsane kae ati ngrogo rempel. Kowe wani karo aku. Wong tuwa ora kena diajeni kowe. Plak-plak senengane. Lah kowe dikandani yo ngeyel kok. Mangsane aku ora duwe kowe ra patek. Gus, gus, ahut. Ah, gus. Ah, gus. Gus, ahut. Gus, gus. Ah. Wah. Jo, aja mbok bacutke. Ah, gus, gus, gus. Jo. Nah, manut to bae. Ala minggiro. Minggiro kandhani kok ya ngeyel ngono lho. Minggiro. Hau. Santrine Kiai Dalan kok malah gelut iki to, Jo? Ah, ngapunten kula kilap. Ora to. Ampun seneng regejekan, Kang. Wong muring niku dicedhaki kalian setan. Sakniki monggo do maca istighfar kabeh. Astagfirullah. Lho, Pak Kiai. Kok dadak nganggo astagfirullah bareng iki ngopo niku? Astagfirullah, napa? Dinggo kula wis dilarani adik kula kok. Aku apa digapleng ya atuh to.
Astagfirullahaladzim. Gondelono cah. Talenono sikilete joki gondelono. Ayo sabar. Sabar rumangsane aku wedi kok. Tak kaya ngono ku lho. Aja ngisini-sini bapak to, Jo. Ala-ala kowe ngadine nglanggar kidul lho, Jo. Adikku saiki wangkal kaya ngene. Astagfirullahaladzim. Waga. Mengkeriyen, Kang. Kula tak takon. Nggih. Sampeyan niku asmane sinten, piyayi pundi? Kula Parjo. Kang wates kula. Kula Parjiem, Kyai. Kang Parjo, Parjiem saking Matos. Mates niku rak kulon praga niku. Nggih, ya kula kelian praga. Lah, pernah napa kalih Martejo niki? Niku rak adi kula Tejo niku. Ngeten lho Kyai, tepi-tepi kula niku saking wates kulon praga. Mriki ados si adi kula sing mboro nyambut gawe teng Yogyakarta mriki. Nggih, iya. Lah pangangkah niku rak kula ajeng milujengi bapak kula. Ajeng nyewu. Lah, dal saben niku pun dados tata carane ten anu kampung kula. Nggih. Nae nyewu niku yasinan damel cok bakal. Lah sing baken niku malah meragak mindo setunggal napa kalih rak ngono. Ha niku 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 sing kula mboten sarujuk. Aku dadak kudu beleh wedhus niku napa nyewu? Iya iya Jo. Maksane nyambut gawe sing rekoso malah ke patrapan dendong nyambut gawe ning gula pasir iki. Nek pabrik gula pasir jeng ora gula. 70 dina lho. Ora ngrasake kowe. Kowe wani kowe karo aku. Sabar. Ya ngono kuwi, ya omongane wong ora gabluk ya ngono kuwi. Ayo. Awake dhewe rak wong muslim kerep entuk dawuh. Innallaha ma'asabirin. Wong sing sabar mau dadi kekasih Allah. Yo. Nggih, kados pundi Kyai? Jo, suwe-suwe yen tak rungokne dangu-dangu kula mudeng karep sampeyan. Nggih, Kyai. Eh, kula mudeng niki jaman rekoso yuk. Lampun malih kok kendurenan mbleh mento. Awong dipangan men mboten enten kok sampean atuh. Perkara sampean ajeng ndongakne wong tuwa sampean sinten wae krama sentana. Nggih. Niku wis wajib sampun dadi kewajiban panjenengan minangka anak. Ning mboten kedah yasinan, mboten kedah tahlilan, menapa malih mbleh wedhus sing larang regane. Ngaten lho. Oh, ngoten. Lah terus pripun, Pak Kyai? Ngaten, Kang. Agami Islam menika asal saking Gusti Allah. Dipun andhapaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad samubarang panindak pangibadan niku kedah wonten contonipun saking Kanjeng Nabi. Yen ora ana contone mboten wajib dipun tindakaken, ngoten lho. Oh, dados. Lah mboten ten contone kok. Dados kula menika mboten kudu mbleh wedhus ngoten nggih. Mboten kedah, Kang. Oh, dadi ora kudu. Weh, lah sakniki kula tak takon kali Pak. Nggih, pripun Kyai? Kula takoni yu. Nggih. Kok sampean ngudhokake wong nyewu kudu mbleh wedhus niku jarine sinten kula tak takon? Jarine mak kula niku Pak Kyai. Lah mak sampean saking sinten? Mak kula nggih king mbae. Mbah sampean saking sinten yu? Mbae niku king buyut. Nggih ta? Kuwi terus mendhuwur, tanggah wareng utek-utek gantung siwur. Niku mau jenenge gugon Tuhan yu. Digugoni lan dituhoni ora ana dasare, ngaten. Oh, ngoten. Nggih, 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 matur nuwun sanget menawi ngaten. Yo, Le, Jo. Ngene. Emoh. Lho, aja ngono ta, Le. Jo. Jo rene. Muslim ora kena jotakan lho, Jo. Yo, wis saiki aku wis mudeng. Carane ning kenduren ki mau ora wajib. Saiki aku kuwi tur ya awake dhewe ora ana yo. Awake dhewe luwih becik ndongake bapake yo, bapake dhewe yo. Aku ora wis kandha wit mau to yo. Umpama aku alah-alah wis piye meneh yo, yo. Yo ora apa-apa. Asline weh, iki gandeng wis sore aku kok tak bali wae opo piye ya wong wis aku wis mudeng saiki karepmu ya. Ora kangen karo aku to. Ya aku jane kangen. Wis, Jo. Piye, Kang? Ya wis, aku sepurane ya aku kan putih. Ya padha-padha aku wis nempiling raine Kakang. Lah aku ya mbok tempiling. Ya salaman anu. Salaman, Jo. Nah, gogrok dusane. Subhanallah, alhamdulillah. Sing rukun karo dulure ya, Jo. Nggih. Pak Yai. Pripun, Kang? Lah kula menika rumaos kados pikantuk berkah dinten menika. Kula keroyo-royo saking wates dumugi ngayuk Jakarta menika
pikantuk pepajar saking panjenengan. Sedaya pangendika panjenengan menika kula wastani kados Surya. Surya. Surya menapa? Ingkang Sang Surya amajari jagat. Alhamdulillah. Ingkang katemben ke taman pedhut lelimengan. Kang menawi saged damel pepadang. Loh, iya segani mau njot piye lah aku terus do grelot ki mau. Lah terus pripun? Ana sego to? Ana sego to? Ya mun ngeten Kang, ampun kesa mantuk dateng Kulon Progo. Nggih. Menika ana sedekah sawetawis sami nedoriin. Kayu Kang sing ana iso nedoriin ta beneran iki wis kene sing wae Kakang. Wis. Kene yu. Balingko wae. Iki sami lenggah dateng mriki. Nambi sodako sawetawis dosa anane. Wis. Wah, wis. Tenggoke digolengke. Iku sodako. Tenggoke digolengke. Kanggo sendok warnane biru bareng. Piye iki lho? Monggo dipun dahar. Monggo yo. Dipun teko nggih, Kang. Bareng-bareng kene. Kene-kene. Iki. Yo, wis ngono. Loh, isih tura. Ya wis, ya ya. Alhamdulillah, kon ben ndor yen ya. Nggih. Monggo Kang Mas. Alhamdulillah. Pak Dokter Wahidin Glo Sodo sampun rawuh. Iki sego apa iki? Mas Dokter. Kepenak kepiye to? Apa awakmu lara ngono? Srintil. Bareng Mas Dokter Wahidin Sudiro Sudoro rawuh kok ngadi-adi iki ngopo to? Serem dengkulmu kuwi. Serum kok serem. Oh nggih, sakanu. Dipun suntik menika lho Kang, tegese njaluk suntik. Nggih, Dokter. Ya sik engko diperiksa luwih dhisik. Saestu nggih, Dokter. Supaya aku ngerti laramu kuwi apa yen wis ketemu, engko banjur tak suntik. Ya, kangen kali Pak Dokter. Wong ada saben dipun jus-jus ngaten kok, Dokter. Saben tak suntik mesti mari. Manten. Ya wis mesti wong aku ki dokter kok. Saestu nggih, Dokter. Yo, saiki coba mapan kono sik. Oh, nggih, matur nuwun. Engko, engko tak periksa. Antri. Antri sik, Sri. Nggih. Yo. Dokter, kula menawi dalu niku adem redhek. Kula niku kengeng malaria nyuwun diperiksa, Dokter. Malaria? Lah kok kowe dudu
Dokter usah ngarani malaria. Angin menawi sampun kepanggih penjenengan, sampun mantun dokter. Weh, bareng temu mas dokter terus mari. Njek ya. Weh, ora malaria ning malarindu ji. Njek kalih Pak Dokter. Ya ya ya. Ngene iki to kahanane para kawula. Ya. Menika aku sawetawis menungso dakos saking nglanggar kidul iki. Tolong iki, Kang Mas. Ketemu Pak Dokter mari. Piye? Ngene lho. Nggih, Kang Mas, kula badhe nyuwun priksa. Badhe tindak pundi to menika? Kok mampir dateng alun-alun? Ngene lho, Dik. Rak ya wis lumrah to. Aku ki saben-saben mider desa pamrehku supaya suka pitulungan marang para kawula sing padha nandang lara. Amarga padha nindakake kerja peksan kuwi lho. Kerja peksan diane akeh dening penjajah. Malah saka Palapuran saka Budi Utama cabang Purwodadi Grobogan ngandhakake yen tawes atusan cacahe kawula sing padha temekaning pati ngantos pejah nggih Kang Mas. Merga nindakake dalem dawuh dalem kerja peksan kuwi. Gumonku kuwi lho. Penjajah kuwi anane mung ngeruk, mung ngeduk wulutuning bumi Nusantara tanpa nggatekake para kawula Jawa kene iki kepiye to? Mesake tenan. Mula tekadku lan para warga Budi Utama kalebu aku sing dadi dokter kaya ta uga Kakang Dokter Sutomo kae nggih Surabaya tansah tansah mider desa ngadesa suku pitulungan marang para kawula iki mau ngono mesake aku nggih. Nah saiki malah aku takon karo kowe di dalam nggih dalem Kang Mas. Kowe ora kalebu warga Budi Utama to nggih nani nggih leres kesinggih. Nah ini wis pirang-pirang pepanggian kok no, si adik ora teko kuwi ana wigati apa repot apa to matur apa ora nyayang. Matur kemawon Kang Mas. Gosek lagi Nyai Walidah iki njaluk disuntik sisan apa piye? Yo. Arep disuntik lho Nyai. Apa? Pripun to, Dok? Wong kula mboten saged menapa-napa lho kok dadak sing disuntik. Ora lara to, kok meneng wae nek menawa ya lara sisan. Mangke kula suntikipun piyambak. Oh iya ki wenangmu kok ya Di ya. Ngaten lho Kang Mas. Sawetawis kula mboten nderek rapat Budi Utama. Ewet badhe damel sekolahan, Kang Mas. Sekolahan? Inggih. Sekolah napa kuwi, Dik? Kula badhe damel sekolah madrasah Ibtidaiyah Diniyah. Sebab kula inggih tansah kemutan dawuh penjenengan dalem. Ya. Mulane wong Jawa dijajah karo Walanda, samenika sampun mes tunggal abad, sebab kita menika bodho-bodho maos Arab inggih mboten saged menapa malih maos gedrek Latin inggih mboten saged. Nah, menawi kawula menika sami pinter, sami sehat, sami sejahtera ing benjing mesti gumregot tekahipun kangge nggayuh ingkang sebat kamartikan. Kejawen saking menika Kang Mas, babar pisan kula nyuwun pitedah panjenengan dalem. Kangge nyati pergerakan menika kula badhe ndapuk organisasi Muhammadiyah, Kang Mas. Kosek toh. Kosek, kosek. Jenenge Muhammadiyah. Iya. Kita tegese piye toh, Di? Kok Muhammadiyah kuwi piye? Muhammadiyah menika jamaah pendherekipun jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh. Jamaah pendherekipun. Jamaah pendherek Kanjeng Nabi Muhammad mula diarani Muhammad. Becek. Becek banget kuwi, Di. Terus piye kuwi, Di? Lah, kula nggih nyuwun berkah pengestu kaliyan Kakang Mas lan nyuwun pitedah. Telunganipun Kang Mas niku ingkang sampun pengalaman ing Budi Utama, Kang. Yo. Ya ngono pancen bener. Tekadmu ki mau pancen bener, Di. Pancen ngene iki carane supaya warga Nusantara kuwi bisa mundak pinter iki saka ngene. Mula bener banget kinarya sarana padha pinter. Muga-muga warga Nusantara kuwi padha waras, cerdas, lan berkemajuan, Di. Ah. Ya. Aku sarujuk banget. Ah, keseretan iki. Ngomong ya, ora gelem mandek. Oh. Ayo.
sing ngomong salam ki sunah, sing jawab ki wajib, pe kudu jawab. Aku wingin jawab neng masjid yo salah kok. Lah kok iso? Lah, pas imame salat at-tahiyat akhir ta? Noleh nengen ngene, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku jawab, waalaikumsalam. Aku yang ngono ki. Oh, nek ki berarti sing rada cengoh ki kowe kuwi. Nek jenenge salame salat ki ora perlu dijawab. Nah, nek ngono keterangane tambah ono. Tambah piye? Wajib
tetapi bukan pas sholat. Oh. Eh, iki sowan neng UMS lho. Sowan neng UMS sing mirsane iki para akademisi, para pinter lho. Kowe iki kok ngomong sak-sake wae. Lah wong UMS, kowe ngerti UMS? UMS ki Universitas Muhammadiyah Surakarta. Salah. Lho, kok iso? Universitas Muhammadiyah Sukoharjo. Eh, kok iso? Lah iki neng endi? Oh ya iki tabelane Kabupaten Sukoharjo ya. Ah iya. Oh, aku iki iso dianu Pak Rektor UMS ki Universitas Muhammadiyah Surakarta pancen mapane ana Kabupaten Sukoharjo. Ngono lho. Oh, kudune diganti UMSKA ngono. Apa kuwi? Lah ya Surakarta. Kowe ngerti? Ana singkatan liyane neh lho. UMS singkatan liyane apa? Upamane kowe. UMS, singkatan sing pendek, untuk menuju sukses. Oh, tadi nek pengen sukses? Pengen sukses sih kuliah neng UMS. Ya, ya, ya. Ono ya. Kepanjangan liane. Apa kepanjangan? Kepanjangan aku iso kepanjangane. UMS, apa kowe? U M S. Ini, gini, gini, gini. Oculuk. Lah piye jare kon kepanjangan? Maksudnya kepanjangan itu panjangan singkatan. UMS U. U. Untuk mencetak para cendekiawan muslim yang hebat. U. M. Mengutamakan mutu pendidikan dan selalu mengadakan inovasi. Nek S mudeng aku. S apa? S bengi iki ra metu ketoke. Hei. S iki yo singkatan. Oh, singkatan tak kira suguhan. S. S sing kene dhewe. Sudah terbukti dan teruji kualitas pendidikan di UMS. Ning ana sing luwih penting neh. Nang apa? UMS. Apa? Urunan menurut semester. Lah nek ra urunan ya ora iso semesteran. Ning aku percaya pancen alumni-alumni UMS kuwi. Heeh. Akeh banget wong sing hebat. Pancen wong pinter bener. Sing sukses iku alumni saka UMS iki. Oh, aja disepelekke. Sekolah sing membuka bermacam-macam jurusan. Mm-mm. Teknologi-teknologi saiki ya akeh kok teknologi canggih iki saiki. Contone ning nggon luar negeri, umpamane ya luar negeri. Luar negeri. Teknologi. Heeh. Iso nggawe pesawat sing iso mendarat ning bulan. Kuwi saka wong luar negeri. Heeh. Nah, kowe ngerti? Heeh. Sing iso mendarat ning bulan pertama kali Neil Armstrong. Oh, piye? Yeah. Luar negeri. Alah kowe kok membanggakan wong luar negeri lho. Neil Armstrong mendarat ning bulan kuwi kowe ora ngerti kancane sapa? Sapa? Wong Colomadu kono. Kok iso jenenge Slamet? Sik genahe piye? Kowe tahu maca ora? Genahe nang koran. Nang koran ki aku maca. Ya. Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat lho. Kalau selamat. Wong Colomadu kono bakul soto. Wes tau mangan kala jengking urung. Selamat iki maksudnya ora ana alangan sawiji apa. Lah ngopo sing wis ora kaya keterangan ora ana alangan sawiji apa? Lah takok wartawane. Kuwi teknologi sing lagi pesawat sing iso mendarat ning bulan. Iya to? Ana meneh apa? Contone meneh. Heeh. Kae HP, HP. Dek ben anggar ngirim layang kuwi dadak pirang-pirang dino liwat Telegram lewat tahun lan sak piturute suwe tekane. Saiki? Saiki lewat HP 5 menit orang nganti wis tekan gone. Kirim gambar. Ijek kalah karo wong Jawa. Wong Jawa ki ngirim barang. Sak detik kuwi teko. Apa kuwi? Santet. Ayo, oke, pilih tak santet radio, lebokke wetengmu gen-gen joget terus. Ayo. Dadi kalah ya. Kalah karo wong Jawa, wong luar negeri kuwi. Ana meneh. Apa? Kayak sistem cloning bayi tabung. Bayi tabung itu sistem cloning. Nah, itu kecanggihan teknologi juga. Kecanggihan. Ijek kalah karo wong Kartosuro. Wong Kartosuro itu bayi tabung orang nganggo cloning. Lihat. Dikeloni. Oh tadi orang cloning ini cloning. Cloning. Itu ya kecanggihan teknologi. Ijek si jingkas. Apa? Luar negeri wis membuat kereta api bawah tanah. Iya. Kecepatannya 1100 km per 5 menit. Jadi 300 kota. Heeh. Iso dilampaui dalam 1 jam. Alah ijek kalah karo wong Solo.
Kuwi piro? 300 kota. 300 kota sak jam. Ijek kalah karo wong Solo. Wong Solo ki 1000 kota 5 menit lho. Oh, Mas Didi Kempot. Yeah. Mas Didi Kempot kae. 1000 kota wis tak liwati 5 menit rampung. Oh iya ya. Lah wong kok membanggakan wong luar negeri iki. Dadi pinter wong Indonesia ya. Wong Indonesia iki wong hebat okeh. Aja membanggakan wong luar negeri, pancen budaya luar negeri iki sing apik ayo padha dinggo. Sing budaya sing kira-kira ora sesuai karo peradaban ning Indonesia iki aja dinggo. Oh, ya. Pancen bener. Mula UMS iki, UMS iki sejene akademis uga spiritual uga secara agama. Iya toh? Dididik neng kene, mulu anakmu kuliah neng kene, wah anakmu malah mbak jari maling. Anakku kia mbak elek-elek apa yang ngopo, dek iki ya wis manut karo wong tuwa. Wila ora ngerti, mbak kan kuliah kene-kene, telat kowe iki sing ngandani aku. Lah kok telat? Anakku kia neng kene nyambut gawe. Neng UMS? Ora mung neng UMS, ya sok neng ngarepan, sok neng pojokan. Nyambut gawe apa? Beca. Kok tak kira kula ya nyambut gawe ning UMS. Kuwi kendaraan sing multi kok. Ngene Kang. Piye? Yeah. Aku iki kan umurku ya wis 35. Aku iki jane ya wis pengin rabi. Gampang nanging setiap wong wedok sing tak senengi iki kok ndelalah kok ya ora seneng mbek aku iki terus piye duwit? Kowe duwe trik apa? Gampang. Apa? Dadi ngene. Nek ditembung ngarep ora itu, ya, ora gelem, ya. Iya ta? Ditembung cara mburi. Carane? Carane tak bisiki. Ngono. Kowe mau ngomong apa? Ora iki kupingmu iki. Oh iya. Ngono. Heeh. Nggih. Iki rapale iki. Iki saka Gunung Lawu. Nggih. Saka Gunung Lawu. Terus tiba saka bis. Pluk. Ngono. Tak gowo. Lah iki engko patakno wonge kuwi. Kowe nek petuk cah wedok tak patake. Sing mbok sir sapa ta kuwi? Wis pokoke ning kene iki enek cewek sing tak sir. Oh ngono. Muga-muga kok kecekel. Ya, kowe dadi adikku minangka gantine wong tua aku ra ya kudu ngerti wis. Iya. Aku tak keliling rono sing kok mbok menawa ono. Rapale piye? Ora usah nganggo rapal iki mbok batin. Tak batin. Mbok ner wonge kuwi mau. Mesti kecekel. Mesti kecekel. Yes. Lakon rabi. Yes. Hai. Gue kayak bakul soto bojone selamat ini. Dek, rumahnya mana dek? Dek, rumahnya mana? Kok kaya ada suara nih, kok ora ono? Wujudnya ya kok gak genderuwo ya? Kalau dijawab masih entut ya aja. Ada suara rana rupane. Dek. Kok kaya ada kono? Napa mas? Mas? Iya. Gemes aku. Namanya Mas, siapa? Namaku. Iya. Templon. Sing tak harapkan kuwi wong wedok sing jenenge Selfie, sing jenenge apa kuwi Nita Templon. Kleru. Sing jenenge Heli kuwi jegok. Kuwi kira tanggamu ya. Lah iya Templon kuwi wis Templon kuwi sing maringi jeneng kuwi sapa? Oh. Kowe ijek single to? Kaya ngene kok ora dipercaya single lho. Lah kaya bongkokan damen lho. Wong bodiwe kaya gitar bass betot lho. Bodi gitar bass betot ki sing gitar aku tak broke. Kok yo dibrok? Mas, aku kan yo wis pengen nikah. Gelem to kowe dadi jodoh bojoku? Mosok karo wong bagus kaya ngene, Mah. Yes. Aku kan senenge mbek kowe tenanan. Loh.
apa dong? Kau ya seneng mbak aku? Seneng banget. Alhamdulillah, untuk jodoh tenan. Gak apa-apa kaya bangkoan damen. Masih dari dewe mau apa? Kue sakit seksi. Nah iya, kaya ngene. Anu, ki kan mau nyang salon. Ngene dek. Iya mas. Kan ya aku duwe wong tua kue serono. Aku kan tarik kakangku tongku. Ben ditembung kakangku ya, neng wong tuamu. Wala kudu, yang seneng karo wong wadon ki ya jorojo neng dalan kaya ngene iki. Iya, iya, iya. Wong erpo kaya ngene iki aku ya cek di wong tua. Iya. Wala ya, duwe sedulur duwe wong tua sing so nembung tau mau. Iya, tak ta soleh kakangku mau. Kang! Kang Riko, hei, aku yeah. Sinta jodoh, yes. Nah, wes aman. Aku entuk jodoh wisan. Wes, wes, wih, alat singkong gue namu, biar langit jadi langsung klepek, klepek, klepek. Ada cepet men kau yowong tuku berambang. Langsung seneng bi aku. Karena wes tak kelilingi, aman. Etan aman, kulon aman. Iya. Yeah. Terus saiki calonmu ki sapa ngaku ki minangka gantine wong tuwa? Iya, engko ditembungke ya. Wis ora yo ditembungke, tak tembunge. Iki lho. Calon bojoku. Iki. Iki. Heeh. Iki bojoku. Iya ta ki? Kang. Kang. Tangi, Kang. Sapa to, Mas? Enek opo, Kang? Enek opo? Iki bojoku kok malah mbok pek piye? Kowe iki ngomong jare jek perawan. Ini siapa ya? Ini siapa? Ini siapa? Wes, kowe iki gedak lambine wae padha. Jangan mengaku aku lho. Aku ki ora kaku. Siapa kowe ini, Mas? Iki kakangku ku ya iki sing arep nembongke ning wong tuamu. Kowe iki ora nyawang sik ngono apa piye to? Lah piye banget iki kendaraanku kowe. Lah ya iki calon bojoku. Mas e ganteng kok adike elek. Lah iya, Mas iki aku sing ganteng adik. Lah terus piye sampean setuju ora? Ya ora setuju wong ki bojoku kok kowe iki piye to, Bu? Kowe iki adikku ki tak. Jangan panggil aku, Bu. Jangan kesetuh. Jangan. Oh, alah. Nyem-nyem. Ora ngelingi nek nang omah bakul kurungan. Kurungan apa? Sampean iki mbok yo ngrumangsani to, Mas, Mas. Lah piye? Sampean kelingan ndek bojo apa ora? Wong ndek bojo kok yo ora tau mulih ki lho. Kerja. Loh, kerja kuwi nggo sapa? Nggo bojo. Lah iya, lah saiki nek kerja nggo bojo, jare njogo keamanan terus yo ora tau mulih. Lah aku nek diamanke wong liya lak yo ora salah to. Lah. Gile. Gile. Ya wis aku ngakoni salah wis. Saiki ngene, aku yo mung nyoba, Kang. Nyoba sepira tresnane Mbak Yuki nyang sampeyan. Iki ana pamundutan. Ana dawuh. Katur panjenengan Bapak Dr. Andes Haji Dahlan Rais MM Hum, Ketua PP Muhammadiyah, kasuwun tindak panggung paring pangandikan. Oh ngono. Ya, monggo Bapak. Monggo Bapak. Kita panjatkan puji syukur alhamdulillahirabbil alamin. Malam ini kita bisa ya merayakan saya kira ya milad Universitas Muhammadiyah Surakarta yang ke-61 dengan suasana yang berbeda. Saya kira ketopraan cukup menarik. Dan ini memberikan pesan kepada kita bahwa media dakwah itu demikian luas. Barangkali akhir-akhir ini kita diarahkan, diminta untuk memanfaatkan teknologi informasi yang saya kira dalam beberapa hal itu cenderung melupakan
media-media lama. Maka saya kira kedokteran ini mengingatkan kita sekalian bahwa yang baru itu teknologi informasi kita manfaatkan sebaik-baiknya, tapi media lama barangkali lewat pertunjukan wayang, pertunjukan kedokteran, seni budaya yang lainnya juga jangan sampai kita lupakan. Yang kedua, kita disuguhi oleh salah satu fragmen yang terkait dengan Al-Ma'un. Maka kita menjadi ingat sebelum Kiai Ahmad Dahlan hadir dengan Al-Ma'unnya, maka sesungguhnya surat yang sama itu telah dibaca berabad-abad, dihafalkan oleh jutaan manusia, tetapi ya terhenti pada membaca, menghafal, dan memahami artinya. Tapi di tangan Kiai Dahlan, yang maksud tujuan Muhammadiyah yang pertama dalam bahasa Indonesia itu kan berbunyi, menyebarluaskan ajaran Islam yang berkemajuan. Menyebarluaskan itu dakwah Islam yang kemajuan itu tajdid. Maka di tangan beliau surat Al-Ma'un itu menghasilkan sesuatu yang belum ada sebelumnya, yaitu hadirnya ratusan panti asuhan anak-anak yatim. Hadirnya ratusan bahkan ribuan klinik dan rumah sakit milik Muhammadiyah dan terutama Aisyah. Maka kalau Muhammadiyah mengatakan berkemajuan, kemajuan itu berarti bagaimana kita memahami Islam itu dengan baik dan sekaligus bagaimana membumikan Islam itu dalam kehidupan yang nyata, yaitu berpihak kepada mereka yang lemah. Yang ketiga, kegiatan ini dikemas sekaligus sebagai pemanasan Muktamar Muhammadiyah dan Aisyah. Kalau utusan Muktamar Muhammadiyah dan Aisyah kan tidak banyak. Muhammadiyah itu hanya kurang lebih 2.800 dan Aisyah 2.000. Di samping tamu dan undangan barangkali ditambah sekitar 1.000, tidak banyak. Tapi Muhammadiyah itu sudah mempunyai kebiasaan, sebut tradisi, bahwa setiap muktamar itu juga dihadiri oleh yang disebut penggembira. Nah, penggembira muktamar Muhammadiyah dan Aisyah inilah yang nanti jumlahnya itu diperkirakan tidak kurang dari 1 juta. Maka kepada panitia, saya kira harus betul-betul siap dengan segalanya, terutama melakukan simulasi, lakukan latihan-latihan. Penerimaan pimpinan wilayah Muhammadiyah dan Aisyah yang mengadakan workshop untuk registrasi online berbasis wilayah kemarin dalam jumlah yang tidak banyak, ternyata juga ada beberapa hal yang miss. Sehingga kemudian ada hal-hal yang perlu diperbaiki. Gitu. Termasuk penyelenggaraan ini, bahwa memanah pun ternyata perlu latihan. Dan, gitu. Dan ada kekeliruan sedikit, panah dilepas ketika lampu padam. Gitu. Katanya tadi sore begitu, panah dilepas ketika lampu padam. Dihitung 5, 4, 3, 2, 1, tetap menyala terus gitu. Nah, ini sesuatu yang kelihatannya sederhana, ternyata juga kemudian memberikan pelajaran kepada kita. Bahwa marilah setiap seksi, setiap bagian mencermati sampai detail. Kepada bapak-bapak para pejabat, gitu. Baik provinsi khususnya tingkat 2,
Kota Solo, Sukarjo, dan sekitarnya, kami mohon izin bahwa dalam waktu kurang lebih 10 hari nanti akan merepotkan bapak-bapak, ibu-ibu, dan masyarakat luas secara umum. Ketopraan saja tadi saya lihat sudah banyak yang macet. Gitu. Ini hanya berapa? Jadi kalau besok betul-betul pada hari muktamar, khususnya pembukaan, barangkali Kota Solo memang akan macet total. Ini menjadi perhatian kita bersama dan harus kita sampaikan kepada masyarakat luas. Yang terakhir, saya dengar pemain ini sebagian dari PDM Karanganyar. Gitu. Yang jadi Kiai Dahlan tadi kan Ketua LSBO Karanganyar, tapi juga sekaligus mengabdi di Mangkunegaran. Gitu. Saya kira memainkan peran yang sangat baik dan jangan lupa gitu, bahwa pimpinan pusat mengapresiasi karena tadi kami dibisiki mewakili pimpinan pusat akan kemajuan Universitas Muhammadiyah Surakarta dan terus maju, jaga dengan baik sehingga UMS menjadi salah satu perguruan tinggi Muhammadiyah terbaik. Bahkan kemudian kita harapkan nanti juga bisa menjadi bagian dari salah satu Center of Excellence Perguruan Tinggi Muhammadiyah yang tidak hanya di tingkat nasional tapi mendunia. Saya kira sudah ada potensi untuk ke sana, bagaimana tinggal kita mengembangkannya. Selamat bermilad, mudah-mudahan Allah memberikan hidayah, memberikan kekuatan kepada UMS, sebagaimana tadi sudah disinggung oleh sebagian sindiran-sindiran gocekan pemain tadi, bahwa kita memang harus konsisten terhadap apa yang kita lakukan selama ini. Saya kira itu saja hadirin sekalian, mudah-mudahan ini bisa dipertimbangkan untuk ke depan. Maksud saya, bagaimana menghindari sesuatu yang menuntun. Gitu. Ketoprak yang pertama kali ini saya kira cukup baik, meskipun kalau sudah, ini apa tadi? Dagelan. Dagelan, iya. Yeah. Kalau sudah dagelannya yang muncul, itu ya sir-sir hati itu, gitu ya. Free cake apa orang ngono kuwi, nggih. Alhamdulillah saya kira masih dalam batas-batas tertentu gitu. Tapi juga ini menjadi bagian dari kita sekalian gitu. Jadi nanti barangkali ada ketoprak versi Muhammadiyah. Dalam pengertian sudah ada batasan-batasan yang bagaimana tidak kemudian melanggar atau menyinggung syar'i sebagaimana yang dituntutkan agama. Tapi secara umum saya kira bagus itu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuwun. Ayo, tutup nih, gak ada yang cakap. Thank you.
monggo ngendikan gamelan sampun mandek Gusti. Adipati Anom. Jih nyun. Wah, akeh kawula padha sowan. Ini ndak sowan Gusti. Ana wigati apa iki? Menika UMS nindakaken ulang tahun kaping sewidak setunggal. Mat milat ya. Jih. Monggo. Menika Gusti nggalih kalau menika derek menapa mboten menika ngendamung kepengin semerep wong Sumbawa iki main ketoprak iki piye ngaten lho. Aku iki sultan mana? Loh, sultan Sumbawa apa Jogja? Panjenengan itu dados pangapa sultan Jogja. Namine Hambeng Ubono ketujuh. Lale Sultan Sumbawa namine Den Samsudin. Sultan Jogja ngayogya. Nggih. Sultan Hamengkubono leres. Nggih. Abdurrahman. Nggih. Sayyidin Panatagama Khalifatullah. Nggih. Ngertos. Lho, kula niki nggih. Ngomong kaya wong Bali. Tinggir kula menika ngertos ning badhe ngucap nika kok panjenengan ingkang dawuh kemawon. Nggih Gusti Pangeran. Nggih. Oh, kula menika wonten ngriki jabatan masih baru. Mas Tarzan. Kenalkan diri. Menika sinten Rama? Kenalkan diri. Wonten Kyai Enggal menika. Nggih. Wonten Rudep menika. Tasih dereng semerap jabatan dalem nggih Pangeran. Dereng. Ngeten. Yogyo Tuan Gubernur Jenderal. Welcome, welcome. Go hard as metku. Public hard as is good. Thank you. Panjenengan itu Belanda kok gak sih secara Londo. Melakunya kayak robot. Napa mboten ngertos? Tidak apa-apa mboten ngertos bahasa Belanda panjenengan. En sudah lama di Indonesia. Oh. Kebanyakan makan tela. Kalau ndak mengerti bahasa Belanda, tanya sama saya. Jenderal kan belum tahu siapa saya. Ini adalah sultan, jabatan saya. Saya belum tanya. Ya, makanya saya kasih tahu supaya tahu silsilah di dalam ini. Saya adalah kepala staf kesultanan sini. Oh. Nama saya Danu Muldoko. Itu punya Pak Joko. Oh iya, kepala staf. Sampai sekarang nyari wakil belum dapat. Kalau ada usulan monggo untuk apa? Ini jenderal kok ya bengek ini ya. Kanjeng Gubernur. Kula pepatih matur pangabekti dumateng kunjuk dumateng kanjeng. Tuan Patih Danurejo, terima kasih. Saya juga berdoa untuk Tuan Patih semoga and daripada Tuan Patih juga senantiasa sehat walafiat. Cukup.
lupa. Tuan Gubernur Jenderal. Nuwun inggih. Tuan Gubernur Jenderal. Tuan Gubernur. Tuan Gubernur. Mboten paring cocolo sadengeripun. Why you didn't tell me? Tuan Sultan and aduh, saya. Gusti, kalau panjenengan ngomong ini asam urat naik saya. Saya tegang, tak tegang. Ngomong dulu. Oh, gini. Saya bisa ngomong Jawa. Londo kok bisa ngomong Jawa bisa? Sudah sering makan nasi. Jangan-jangan kelahiran Bekonang. Tuan Sultan yang mulia, bahwasanya daripada kehadiran saya di sini di Yogyakarta tidak lain mendapatkan mandat dari Ratu Juliana di Amsterdam, ingin menanyakan perihal kesepakatan yang sudah saling kita tanda tangani, yaitu adalah daripada bahwa penduduk di Yogyakarta harus menanam, berkebun, dan kalau tidak mau, mereka harus diberikan hukuman daripada ketidaktaatannya. Itu untuk daripada kerja paksa di kebun-kebun. Itulah menangi dagelan ini yang gini-gini. Mister Wigatosipun. Tekannya keri mulai sih. Suan Kawulo, Tuan Sultan, terima kasih. Mister KSK, ini akeh daripada. Iya, saya ikut tegang mendengarkan pengetingan ini pun Gusti Jenderal. Lenggah-lenggah Jenderal. Sudah ngunjuk, minum? Minum. Dan saya mohon maaf daripada kedatangan saya agak terlambat Tuan. Barangkali ini bersamaan dengan akhir tahun. Saya ke Jogja dari Batavia tidak mendapatkan daripada pesawat sehingga saya harus naik kereta api. Dan tadi saya juga sudah mencoba kereta api baru yang ada di Solo, melihat suatu bangunan yang katanya tahun yang akan datang di Solo akan menjadi tempat perhelatan apa yang disebut dengan Muhammadiyah. Loh, iki londo ngerti Muhammadiyah lho iki. Sekolah. Lulusan UMS. Oh. Bareng matur Kanjeng Gubernur. Mesuti dawuhipun Kanjeng Sultan lan Kanjeng Gubernur, kula sampun paring dawuh dumateng andahan dusun ngadusun. Pilih saben dusun kedah nyepakaken gangsal persen sitinipun kagem taneman gula atau tebu, kopi, teh lan kina. Namung pangapunten ndoro tuan, penyihan menika piyantun saking tlatah Welandi, nanging kok radi cemeng tur pendek. Nopo lahir panjenengan wekdal ketiga nopo pas paceklik nggih. Itulah Kyai Patih tidak salah. Pemerintah Hindia Belanda telah menunjuk Tuan Patih sebagai kaki tangan Belanda dan juga sekaligus menjadi abdi dari Sri Sultan Hamengkubuwono yang ketujuh. Soal kulit, karena
sudah sering kesana kemari di Indonesia, merasa daripada cuaca and cukup panas, sehingga mohon maaf Kipatih kalau terasa kurang sedap dipandang. Parmatur, Inje, Doro Gubernur. Silahkan Kipatih. Gandeng kula sanggung ngaturaken pambiyantu dumateng Kanjeng Gubernur. Kula badhe kaparingan bebingah menapa. Anggen kula sampun royo-royo bantu panjenengan menika wau. Oh, well, Kipatih. Saya sebagai utusan dari pemerintah Hindia Belanda tidak akan lupa jasa Kipatih. Nanti di musim panas yang akan datang, Kipatih akan kami ajak ke Netherlands. Istrinya diajak dan anak-anaknya. Kalau punya keponakan juga boleh diajak sebagai rasa terima kasih daripada pemerintah Hindia Belanda atas jasa Kipatih. Namung Doro Tuan, menawi kula penyan pinikaken dateng londo lan negari-negari ingkang ngraosaken manfaatipun nang kula piyambak. Terus menawi kula nggadhah panyuwunan, mbok inggih Jalan Garuda Emas saking nggone lan ngantos dumugi Ijo Turo menika dipun rapekaken ngoten nggih Doro Tuan. Undrane Udi ya Kipatih ya. Gandeng ing wektu iki lho kok enggak jadi bahasa Indonesia? Oleh karena daripada malam hari ini kita juga kedatangan tamu agung dari Jawa Tengah, yaitu Gubernur Jenderal Ganjar Pranowo. Jangan khawatir, nanti saya akan telepon beliau agar mau membantu daripada apa yang disampaikan oleh Kipatih. Kalau perlu, sekarang juga saya telepon. Tapi kalau saya pakai ini kena roaming Kipatih. Aku pinjam handphonemu. Ngapunten Kanjeng Gubernur, kula menika wau senajan patih ning piantun dusun, dados mboten duwe napa niku, mboten wonten HP kula menika. Nyuwun pangapunten Kanjeng Sultan. Mugi kepareng badhe matur. Dawuh sinuwun ingkang sampun rumetak menika. Badhe matur ngaten sinuwun. Dawuh ingkang sampun rumetak menika mboten gampil dipun tampi kawula alit wonten ing Kraton Ngayogyakarta. Kasunyatan kathah dusun-dusun wonten ing Ngayogyakarta menika mboten kagungan siti. Mboten gadah tanah bengkok sinuwun. Pramila satemah sami ngrampas dhateng sitinipun kawula alit. Niku nopo leres soal Siti menika. Lah Siti niku anake sinten? Kamu jangan melau. Ya, enggak boleh ngelawak. Enggak, ini pasepan aku. Lah saya sandambangan saya dari ngelawak gimana? Aku ya nah. Lagi ngaten ta temen. Iki leres. Yo sewu kawula. Lanjut, sak lanjutipun. Monggo, Kang. Mr. KSK, Iki Mangkuprojo menyampaikan aspirasi kawula alit harus diterima. Diberi kebebasan. Diberi kebebasan. Oke, monggo. Wonten dalam sewu Kanjeng si Susu. Sultan. Kanjeng Sultan Hamengkubuwono kaping 7. Dawuh dalam Paman Patih Marpuji Ali. Danu reksa, Kang.
Paman Patih Danu Reksa lumantar panjenenganipun para kawula kasuwun nandem wowoan ingkang wujudipun badhe damel bingaing para Walandi ing wonten ing tlatah Walandi menika nembe pagebluk saha nembe kekirangan bahan makanan ingkang menika kula sabrayatipun para kawula ing Ngayogyakarta temah ngraosaken ceritanipun para kawula ingkang nembe ngayahi tanem peksa menika. Para kawula ingkang wonten ing tlatah Babelen, wonten ing tlatah Pabilan, wonten ing tlatah Gonilan. Sik, kok Gonilan Pabilan iki? Iki Ngayogyakarta lho, Kang. Muntilan. Bu. Dadi bingung aku. Iya. Dekat editorium. Wonten ing tlatah Babelen, dekat editorium. Wonten ing Pabilan, wonten ing Muntilan. Kathah para kawula ingkang sampun pecah. Wonten ing Babelen 700 sampun pecah amargi ngayahi tanem peksa menika. Sak dangunipun 70 gangsal dinten. Malah-malah wonten ing tlatah Muntilan ingkang sampun klenger menika 70 gangsal. Matur karo Kanjeng Sultan kok klenger iki opo? Lah Sultan iki ora iso basa Jawa kok. Oh iya. Sultan iki kelahiran Bipa. Tulis. Nggih. Semua aspirasi ditulis. Nggih. Panjenengane termasuk dhewe bagus. Tata wicarane anta wicane sae. Resmi saged tumut ketoprak syariah niki. Mangke nyuwun label MUI. Ketoprak syariah. Nggih. Harus dapat sertifikat halal MUI. Oh. Adipati Anom. Nyuwun pangamutan Romo. Nak dirali. Parang dere usul. Dumateng Gubernur William Soho Patih Danurejo. Nyuwun tulung panjenengan jawab kanthi pratitis menapa ingkang dados pitakenan kula. Sebab menapa kawula ing Ngayogyakarta menika kedah nampi beban pajak ingkang awrat. Kenging menapa kawula ing Ngayogyakarta menika kedah nindakaken tanem peksa lan makarya peksa. Kenging menapa babagan menika mboten dipun trapaken dumateng para sodagar-sodagar lan ugi para tiang-tiang saking wiladi ingkang sampun mapan wonten Ngayogyakarta. Menika mboten adil. Menika mboten adil, Gubernur. Tuan Adipati Anom. Daripada apa yang disampaikan oleh Tuan Anom, saya rasa tidak perlu didiskusikan. Semuanya sudah final bahwa yang namanya pajak, yang namanya kerja paksa itu adalah sebagai ganti rugi karena rakyat Yogyakarta daripada menempati tanah-tanah yang dimiliki oleh Belanda dan juga menggunakan daripada tanah-tanah itu untuk bercocok tanam. Ora iso. Aku rasa rujuk kali penemu iki. Kawula alit menika boten nyilih lemahe londo. Ananging marit datang saka leluhuripun. Menika sampun terbukti secara ilmiah, Gubernur. Bagaimana? Patih Danurejo. Malah menika sampun muncul wonten jurnal ilmiah terindeks Scopus menika. Mboten adil menika, kula mboten sarujuk.
Ampun ngoten. Luhur panjenengan dalem menika mboten ngrayah kami deganipun Ngayogyakarta. Ananging tanah Ngayogyakarta menika wau tanah Surakarta kagunganipun Pakubuwana III ingkang kaperangaken dhateng Mangkubumi pikantuk palilahipun Gubernur Jenderal Harteng. Mila tegesipun sampun cetha wilawela bilih kraton Jawi Ngayogyakarta lan Solo menika wau dados tetep di bawah pengawasan reh-rehanipun Kumpuni. Ora bisa. Aku tetep ora sarujuk karo penemu kuwi. Terus karepmu apa? Kawula Eyang Mangkubumi menika ngrebut dhewe langtah luhur ing Jakarta. Menika antem mawon. Pangeran antem mawon. Pangeran Adipati Adam. Ampun sapinae dhewe menika Danurejo. Pangeran jenengan dados tangan kanan londo menika. Pangeran menika londo ingkang elek menika. Sikat mawon. Lho kok malah ngeduduh mbak panjenengan. Ya di Pati Anom, nanggo toto kromo nggih. Saya pikir Tuan Anom. Ngapunten, lho kengipun ngaten. Karena penonton ada di sana. Nggih. Kami pikir Tuan Anom, aku arep masuk kemana. Untuk itu, Tuan Anom harus belajar dari sejarah. Kalau perlu di era teknologi informasi, handphone Tuan Anom yang hitam putih itu diganti yang baru. Cukup. Lihat, dengan handphone yang bagus, Tuan Anom bisa buka Google, bisa melihat sejarah bagaimana keraton daripada Yogyakarta. Lho lan iki tel handphone nggih mati menika mboten sae menika. Batu nentek. Wong sampean dijak. Jadi dengan Google. Sampean dijak padu kok malah ngejak tuku HP. Tuan Anom bisa melihat sejarah bagaimana keraton Yogyakarta itu adalah hadiah dari pemerintah Hindia Belanda melalui keraton Surakarta. Cukup. Itu cukup. Aku tetap tidak sarujuk. Adipati Anom orang sudi. Jadi jajahan yang Walondo. Belajar dari saudara-saudara tua Anda bahwa jangan melupakan jas merah. Jas putih Adipati Anom. Bagaimanapun adalah hadiah dari pemerintah Belanda. Gubernur Jenderal. Melalui Keraton Kasunanan Surakarta. Sudah Tuhan. Ingkang nyuwaken Adipati Anom pangapunten Tuhan. Pati Danurejo, KSK. Kok mojo tek gila. Ini teks dibuat oleh KSK. Karaharjan langkah tentreman kawulo kuis sing baku. The most important thing. Kadang tani ojo dipekso nenandur keperluan pabrik. Yen perlu buru pabrik dibelonjo duit. Oh itu aja, Pati Anom belum jadi marah. Jumenengan noto karena rahmating Allah subhanahu wa ta'ala. Nanti dua pabrik golo kaca pitulas amargo paning kuyung kawuloku kabeh mulo kenyambut gawe kudu untuk kasil Kang Murwat. Gih. Untung dalam sewu Romo kawulo minangka salah setunggalipun terah saking Pangeran Mangkubumi. Terah Mataram menika saestunipun langkung tresna dumateng kawula. Mboten sebaliknya. Kok dadi Jawa ne? Mboten kosok balenipun nindes kawula. Pramila
wonten babagan menika, kawiksanan menika kula mboten sah rujuk. Kula mboten cocok. Melayu. Manah kula mboten dugi rama. Menawi kedah mengorbankan para kawula alit ingkang dipun paksa nindakaken tanem paksa makarya pangsan. Dados menika tetep kula mboten malah menawi panjenengan pecat menika Danurejo menika. Dados ampun malah dipertahankan menika. Danurejo lan kabeh punggawa ingsun sarujuk kabeh. Jogonen warisan Kanjeng Pangeran Mangkubumi. Kanti bebarengan amri luhuring projo ngayokyo lan mulyoning poro kawulo kabeh. Supaya kemari palo jinawi ketototen toto rado kanggo kepentingane kawulo ngayok Jokarto langsa andan. Iki kanti kesultanan ngayok Jokarta hadiningrat. Iki. Leres. Baldatun toibatun warubun gofur. Ngetos. Oh paham. Paham, paham. Apa artinya? Apa ya itu artinya? Kaulah tetap buatan setuju, buatan sarujuk. Babakan tanam paksa menikah. Tepun pamit. Setuju. Gamelan biar berhenti sebentar. Wah, gawat. Ini kalau Pak Rektor marah sudah nanti akan banyak yang dimutasi ini. Tapi ini betul juga Gusti. Nyadong dawuh Gusti. Bagaimana ini Tuan Sultan? Daripada putra Tuan Sultan sudah berani untuk saya kerso dalem kawula badhe sowan sugeng rawuh ing Ngayogya Jenderal Gubernur. Matur nuwun. Gubernur Jenderal Londo. Iya. Kalau ini gubernur saja. Jenderal Gubernur. Kok begitu? Beliau gubernur para jenderal para gubernur. Nuwun sewu kerso dalem. Niki gubernur jenderal niki. Iya. Sampean jenderal gubernur. Mengkirian toh. Nek gubernur jenderal ngeten niki prejengan gubernur rame lu pilkada. Oh niku ketok. Mesti meng niki gubernur jenderal mesti gubernur KW. Mohon maaf. Tuan gubernur, sesama gubernur dilarang saling mendahului. Sampian rame lu pilkada. Jenderal gubernur ora pakai jenggot. Gubernur Jenderal Londo pakai jenggot. Nuwun sewu ngerso dalem. Sowan kula mriki ingkang sepindah silaturahmi. Okay. Ingkang kaping kalih kula sikile pun semuten ngenteni kesuwen. Kula ententeni teng ngisor we jambu. Tamune kok ora mulih-mulih. Ebul gubernur KW. Nuwun sewu, nuwun sewu. Pak KSK. Jenderal gubernur dari Sri Mulat. Pemilih. Sampai kok guyu-guyu siapa? Dan lucu. Tapi biasanya kalau umpamanya ada gubernur turun beliau, oh bisa tiga periode bisa aman. Tiga periode. Loh, maaf ngerso dalem. Ini kok di pelataran Kasultanan banyak orang ya? Ini lagi PP, demo, atau ngolo berkah? Kalau saya lihat wajah-wajahnya, oh wah ini yang momok tamar ini ternyata ini. Momok tamar. Tuan Jenderal Gubernur. Jenderal Sotelem. Sudah berapa tol di negeri Tuan? Jadi enggak enak. Alhamdulillah tolnya sudah nyambung. Mulai dari Cikampek
Brebes. Yo Cikampek iki Jawa Barat. Ya masuknya kan ke Brebes. Kira jora mudeng ning ngayelan. Arep nesu kok ya tokoh. Ora nesu. Ambil kerise. Masuk Brebes sampai Semarang. Solo tembus Jawa Timur. UMS. Dilewati. Sabar. Iki keratone memang bentuke kaya UMS gitu. Nanti dilewati. Nah, insyaallah besok itu kita akan meresmikan kereta api yang masuk Bandara Adi Sumarmo. Ampun deke pulau ini ku prestasi ini ku biasa kok. Nah. Aku arep ngomong apa ya, Moyo? KSK. KSK. Iki cerita tahun berapa? Lah ini kan termasuk milenial. Apa ini Kubuwono ke-7? Itu yang ke, jadi termasuk anu. Ndisik kerso. Oh, tapi ndak apa-apa untuk pembangunan kota Solo, yang penting ojo lali karo UMS itu. Lah niku. Tuan dan insyaallah mangke ngerso dalem mau disambungkan tol dari Mbawen sampai Jogja. Nah, saya nyuwun nanti. Insyaallah, insyaallah. Pangapunten. Bapak Gubernur. Ing Geryan to nika jawab. Ing Kasultanan Ngayogya akan dibangun juga tol oleh anak cucuku. Oh nggih. Jenengan sing kaping 7 kok nggih. Lalos. Semoga nggih. Bapak Gubernur, meneh Bapak sampun nyeritakaken bilih tol saking Jakarta untuk Surabaya. Mangke badhe wonten tol Solo kalian Jogja, mbok nyuwun tulung. Pripun-pripun? Mergi Garuda Mas saking Gonilan ngantos dumugi auditorium niku mbok dipun napa dibangunaken ngoten. Setuju. Supados ke benjing muktamar niku piantun-piantun sampun muktamar. Urutane pundi urutane? Niki. Gonilan. Nggih. Gonilan ngantos dumugi gedung auditorium Witan Lor In. Niki wau teng skrip ora enek. Mengke riyen to? Risiko Tuan Gubernur, risiko. Niki niku jane main ketropra apa aspirasi? Geng-geng insyaallah. Nggih, leres-leres. Ingkang sae panjenengan kalau selesai enggal kundur kemawon ning pesen panjenengan sampun katampi dening Danurjo lan maksudipun sekali mendayung 30 terlampaui gitu. Nggih. KSK. Iya. Nang apa Kasultanan? Oh, nggih. Sabar dhisik. Nggih. Pak ing Kasultanan Ngayogyakarta Hadiningrat harus ada kebersamaan pemimpin dan rakyat. Setuju. Tuan Sultan. Manunggaling kawula Gusti. Manunggaling kala alit. Jabatan adalah amanat. Yeah. Yang harus dipertanggungjawabkan kepada Gusti Allah. Gusti Allah ora sare. Ileres. Lah jenengan mboten pengen sare napa? Seso. Ketoke kriyip-kriyip ya bisa. Monggo bubar ta. Tuan Sultan ini mau pamitan, Pak. Karena daripada Gubernur Jenderal tidak ngerti, ini urusan dalam negeri. Sugeng kondur. Baru mau. Sugeng kondur. Belum paham. Oh, belum. Itu. Ya sudah. Yang penting apa yang sudah menjadi kesepakatan antara pemerintah Hindia Belanda daripada Keraton Yogyakarta, kami berharap untuk bisa segera menyelesaikan dan tetap mendukung. Saya pamit untuk kembali ke Batavia, Tuan Sultan. Sugeng kondur. Salam buat Ratu Yuliana. Terima kasih. Dah.
Aduh, ngicai lho ya. Iki awake dhewe mulih ora iki? Dereng. Gemolot ora cekro. Panjenengan mireng piyambak nggih Gusti ngarsa dalem. Danurejo rupa-rupanya menika mbela kalian Belanda. Kok menyetujui kalau hasil bumi tanah Jawa dibawa ke Belanda? Sedangkan Gusti Pangeran putra panjenengan itu tidak setuju, termasuk bela rakyat. Nah, hal-hal yang menyelamatkan rakyat, yang membela rakyat, ini bagi saya sadumuk batuk sanyari bumi. Ya ning rasa melotot-melotot ngono kuwi. Biasa wae. Niki lagi nesu lho. Lho kowe piye lagi? Engko yen aku nesu gak diwene KTP ya. Sampeyan iki alumni mana? Ya, kok pintar bertausiah. Loh, lah setidak-tidaknya uang saya itu, ngaten. Kalau hal-hal seperti ini, saya rela berkorban. Pripun? Demi uang cilik Danau Yogyakarta. Pripun? Sadumuk baduk sanyari bumi. Artinya? Fisabilillah. Takbir! Takbir! Walillahilham. Ojo iki bukan demonstrasi, itu Monas. Emosi, ngapunten. Terus piye? Terus kalau hal iki piye? Terus londo iki arep diapake iki? Nggih. Dadi tunggu yen tuwa mawon. Kene yen tuwa lak mati mangke. Nggih. Nek kula ndelok nanti kok nggih ora suwe neh kok ketok ini. Ngono ketok ya londo edan niku wau. Di mana londo di Jawa Tengah ada? Terus pundi Gusti? Jawa Tengah. Apa Gusti? Negeri sampean. Ada londo juga. Waduh. Londonya itu yang di Jawa Tengah pendek-pendek soalnya. Ngomongnya itu ya kayak tadi itu. London yang rada medok. Makanya kalau dia mau melakukan hal-hal yang tidak baik. Apa kok ngene? Gelegeen. Bener. Nah, ya. Inggih. Lah sak lanjutipun menika nggih rawuh panjenengan kula nggih matur nuwun saged ikut nderek wawan rembug kalian narso dalem menika. Lah menika ndamel marmin kawula ingkang wonten Ngayuk Jakarta mriki. Lho sakniki nek raja kumpul karo liyane dadi siji kompak rakyate niki seneng. Iki sing penting. Nah, kita semua cocok ya. Harus menjadi bangsa yang bersatu. Menjadi sobat lambiar. Nggih. Rungokno. Kuwi rungokno. Bedone sing nang Ngayuk Jakarta karo nang Jawa Tengah ya kuwi. Menapa? Kono ya ora pilkada. Mulane terus ngono. Ning sing penting kompak. Nggih, ta. Niku soal e setimewa. Nggih. Karek ke istimewa niku. Setimewa. Setimewa. Istimewa napa setimewa? Istimewa napa? Sing bener apa teh? Kula dhewe nggih bingung bahasa Jawa nggih bingung ngene iki. Niku malah enek sing ngerti niku napa, Bu? Istimewa. Napa, Bu? Jeneng ajeng melu main topra napa? Malah ngerti. Wah, rupine wonten tamu. Sewu. Oke. Oh. Sopo iki? Yo. Iki Sintip Mas Ahmad Dahlan toh? Nggih, leres jeneng sultan. Kawula abdi dalem ing pun Ahmad Dahlan. Wow, ki sing dienggo universitas kae to. Nggih. Ngerti ya? Ngaturaken sungkem pangabdi dhateng Pak Gub mugi kunjuk, Pak. Pripun? Ngaturaken pangabdi mugi kunjuk. Iya, ya tak tampa ngabdimu. Ya. Lah karo aku kok ora. Lah nang dalem rak mboten ngerasa dalem. Lho, aku kepala staf kraton lho piye lho KSP ya?
Sinuwun. Monggo monggo. Tuan dalem. Ketip Mas Ahmad Dahlan. Pangestu. Kawula badhe hadek organisasi Muhammadiyah mugi Kanjeng Sinuwun keparing paring berkah pangestu Kanjeng. Wah, oh, iki anggota Muhammadiyah. Loh, saya itu asli. Di dunia belum ada Muhammadiyah. Saya anak Muhammadiyah. Bapak saya namanya Muhammad, ibu saya dia. Oh. Oh, jadi itu. Di samping itu Mas G, kalau saya ngaku Muhammadiyah Muhammadiyah toh, saya punya bukti otentik. Saya punya NBM. KTA-nya nomor 0001 berarti sebelum ada ini sudah ada saya. Menika aneh bin ajaib. Iki. Sebab nembe kula dekaken kok pancen sampun gadah kartu anggota. Lah wong iki niku Pak Yai dalem. Lah niki niku mboten ajaib melih. Aneh. Nggih. No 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 no. Iki jadi anggota Muhammadiyah sejak zaman asali. Nggih, nggih. Sebelum ada Muhammadiyah sudah punya KTA. Pantes tuwa. Wosipun ngaten Jeng Sultan. Yo. Banding niku badhe. Nggih. Nggih. Apa tujuan Muhammadiyah? Nggih. Tujuannya Muhammadiyah itu apa? Tujuanipun satunggaling pergerakan ingkang badhe ndamel karharjaning para kawula dasih. Mbangun masyarakat babakan pendidikan lan kesehatan Kanjeng Sultan. Mboten badhe ngasoraken kapitayanipun sanes, mboten badhe ngregoni kapitayanipun sanes. Gandeng menika badhe muktamar nyuwun berkah pangestu lan nyuwun sangu dumateng Pak Gubernur. Wow. Anu nun sewu ngerso dalem. Aja ngedeke PKU nggih. Muktamar. Muktamar napa PKU? Muktamar menika. Oh, nggih. Muktamar ingkang kaping Mas Ahmad Dahlan. Gubernur Jenderal Jawa Tengah. Nggih. Urusan dengan PWM Jawa Tengah. Nggih. Bukan PWM DIY. Oh, nggih nggih nggih. Pon jenengan salah tafsir. Mengkene jenengan ketemu kula, kula temoke kalih PW mawon. Nggih, nggih. Niku piyantune asmane nggih tafsir. Pak tafsir. Niku ahli tafsir sosok nggih ahli nujum. Nyambi dados komisaris teng Bank Syariah Jateng niku niku. Dadi niku jenengan wane meng ancung njaluk duit men dikeki napa meneh nek ngutang. Tuan Gubernur. Nggih. Apa piutang Muhammadiyah sudah dibayar? Ini pertanyaan yang sangat bagus. Karena tadi pada saat saya belum naik ke panggung, Pak Tafsir sudah cerita. Di samping fungsi PW, fungsi komisaris, marketing plus debt collector. Jadi alhamdulillah sudah beres. Ah, jane iki rada nyenengke, nggih. Utangleh, utangleh. Ketip Gusti. Pokoke amal usaha tangi, nggih. Gandeng sampun rampung nggih dalem sowan, sampun dipun paring pangestu ngersa dalem. Nyuwun palilah madal pasila. Mas Ketip Ahmad Dahlan. Saya tidak berkeberatan dengan persyarikatan Muhammadiyah. Cuma dipesankan jangan sampai mengalahkan kewibawaan Masjid Gede Nggih Yogyakarta. Kados ingkang dalem aturaken ing ajeng Jeng Sultan, Muhammadiyah menika mboten badhe ngesor dhateng keyakinipun sanes, nanging namung badhe mbangun rakyat ing reh pendidikan lan kesarasan kangge kamamuranipun praja Ngayogyakarta Adiningrat Jeng Sultan. Ngomong-ngomong muktamar yang akan datang di mana? Dateng UMS menika gedungipun dipun bangun baru dibentuk sudah muktamar. Hebat Muhammadiyah. Kersa dalem ampun kuatir. Nginjang nek pun rejaning jaman. Nggih. Muktamar niku teng Solo kula sumbang. Amin. Sultan Hamengkubono ke-7 nyumbang untuk muktamar Muhammadiyah ing Solo mau disumbang tapi 300 miliar Gubernur Jawa Tengah Hiro
Nah iki meng bombastis. Saya ini kayak apa kepala staf aja saya 5M. Apa? 5000. Sorry. Sing saking Jawa Tengah pun dilebeke sing APBD pun kula teken. Amin. Niki lho ngerso dalem, anggere babakan duit keploke banter. Ngerso dalem mekaten kemawon, kula tak nyairke bantuan dengan Muhammadiyah kesannya muktamare mboten kangelan. Mekaten kemawon kula tak nyuwun pamit gendang tok. Matur nuwun. Mas Dalan, sing hati-hati. Nggih, mangkat. Pun sewu kersa. Pun sewu, ketoprak selesai sudah bosan. Rana Parana. Monggo, Pak. Kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad amma ba'd. Porabdi ketip ketakmiran Masjid Agung ing Yogyakarta Adiningrat ing kalodhangan dina iki kepareng nimbali jengandika nak mas ketip anom Ahmad Dahlan kang saperlu paring pemut marang pakarte jengandika ingkang sampun ngasoraken agama dalem ing Ngayogyakarta Adiningrat Mas. Punten dalem sewu Bapak. Bapak Kanjeng Pengulu Kamaludiningrat. Iya. Kang Mas Kyai Haji Muhammad Nur. Kakang Ketip Surangga. Kulo dipuntimbali salebeting rat agama dalem bilih Kiai Ahmad Dahlan menika ngasoraken agama dalem
Perangan menapa ingkang kula suraken, Bapak? Dimas. Nggo aja kumpit to. Pirang-pirang dina iki pancen ketep-ketep iki padha ngrasani marang kowe. Ya mergo trekahmu kuwi lho. Kowe sing larang umat-umat kabeh sing padha tahlilan, sing padha yasinan. Kamangka kuwi ngerti to. Tahlil kuwi kepiye? Ngagungake asma Allah. Nyebut asma Allah, la ilaha illallah. Gene yo. Kuwi wis jaman semono, jaman gurmetaram nganti saiki yen tahlil yasin kuwi mengeti wong sing sedo. Ana telung dino, ana pitung dino, ana petang puluh dino, ana satus dino, nganti ana sewu dino. Terus klerune nggon ngendi kok kowe nglarang-larang nang kepiye? Injih. Kepareng matur nggih, Kang Mas. Demi Allah, demi Rasulullah, Kyai Ahmad Dahlan mboten nglarang tiang yasinan, tiang tahlilan. Lho, kasunyatane kaya ngono kok. Ananging, Kang Mas, kita sampun mangertos. Serat Yasin menika piranganipun kitab suci Al-Qur'an ingkang dados tuntunan kita sedaya. Semanten ugi tahlilan menika zikrullah ingkang dipun contohaken dening junjungan kita jeneng Nabi Agung Muhammad. Nanging menapa syariatipun bilih menika kedah kawaos nalika wonten tiyang sedo. Bapak lan Kang Mas, kula kintenan dalem sampun pono bilih akidah fikih hukumipun pangibadahan menika dipun larang, ibadah menika haram kejawi ingkang dipun perintahaken, Kang Mas. Ananging mabeh kabeh sing diaturke Kakang Mas Muhammad Nur pancen bener. Para leluhur kita wis nindakake adat kuwi wiwit jaman Betara. Kowe wis cuman toko Kang Mas Ketip Surangga. Babar pisan mboten wonten teking manah kula ngasoraken jumhur ulama nalika rumiyin. Pancen yasinan tahlilan menika wiwit jaman Mataram sampun wonten. Nanging sedaya kala wau mujudaken istihadipun ulama rumiyin. Rikala tiang tanah Jawi tasih mu'alaf sarto tiang tanah Jawi tasih jahiliyah babakan agami Islam. Nang samenika kita mangertos, Bapak. Kita mangertos bilih mengeti pitung dinten, nyatus dinten, sewu dinten menika upacara serada menika tradisinipun agami lami, Bapak. Mesinipun kulon penjenengan maringi contoh si Arkades, contohnipun Kanjeng Nabi sampun nyaketi bid'ah kurafat lan maneka warni ingkang dipun larang dening agami Islam. Cukup. Cukup ta. Kowe kuwi ibarat durung pecus anange sak kesusu besus. Maknane rapal kaya sayet beton Mesir. Pendak-pendak ngendak gunaning janmu. Nadyan to bener aturmu talan. Dek suro patrapmu talan. Astagfirullahaladzim. Nuwun sewu Bapak. Kang Mas Haji Muhammad Nur. Mboten wonten teking manah. Kula menika ngremehaken kawruh agami panjenengan dalem. Bapak, sedaya titah, sedaya umat menika nggadahi hak lan wewenang jihad fisabilillah ngrungkepi agamanipun. Gandeng kita sampun mboten sapa manggih wiwit kalenggan menika.
Kyai Haji Ahmad Dahlan. Pratelo mundur saking ketip anom Masjid Agung Ngayogyakarta hati ini. Wassalamualaikum, Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Han. Tak jangan nanti koyo mengkene. Bakal nerentetan sing bakal kumati oleh masjid Agung kene. Apa meneh? Eneng apa Begel Wiro? Neng apa? Panjenengan boten pirsa Kyai Ahmad Dahlan. Dahlan nggih perkara apa meneh? Kyai Ahmad Dahlan adek pangkempalan naminipun Muhammadiyah malah keporo Kyai Ahmad Dahlan dados residen Ngayogyakarta. Oh, yang mengkono tumuju ing masjid langgar kidul pakumplono ya dibubarke. Dipun labrak. Ya, dipun labrak. Nggih. Lorehaken jemaah nggih. Panjenengan ki abdi dalem Suranggama kang jejegne agama Islam. Panjenengan ki tiyang muslim. Kita-kita niki nggih tiyang muslim. Banjur mawi dasar menapa sampean majnun-majnun ke Kyai Dahlan ki dasare apa? Kasih nyatane kong lho. Le, rungokno le. Aja guneman sak karepmu dhewe. Kowe ki ra do ngerti to. Ora ana jamak lumrahe santri kuwi ngedekake organisasi. Bener, ya? Bener. Organisasi kuwi wulangane londo. Bener. Ya, bener. Wis ora usah kakan muwus. Ndi? Dalan kon rene. Tak ceklek-ceklek balung ae sepe sungsume. Jamaah ngluruk langgar kidul ngedos pundi Kang Mas? Kowe ndak waku. Lah sinten ingkang kula dakwa? Naminipun jamaah Masjid Ageng menika ingkang mandhegani lurahipun Kang Mas Kyai Haji Ahmad Nur. Lah menawi ngluruk langgar kidul sinten mulai menawi mboten panjenengan? Kang Mas, ngantos semanten serik mendalem kalian tiang kamuan. Menapa kesupen mawi kula lan panjenengan menika sami-sami putranipun Kyai Muhammad Fadil Kang Mas. Eling Kang Mas. Nggih. Sing dadi tutuan rak aku to. Kuwi rak janjane karepmu dhewe to kowe sing ngluruk rene kuwi. Ora to, mudeng apa ora?
Pripun? Jane karmu ki kepiye? Ora sakakan rame. Sabar, sabar. Coba. Nek mben langgar kula sampun nyen buruke. Lah sakniki nyen buruke kak. Karmu ki apa meneh? Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalan. Nggih. Kahanan kaya ngene iki undering perkara ming ana kowe. Kowe jarar madeg ngadegake pekumpulan Muhammadiyah lan kepengin dadi residen ing Ngayogyakarta dadi ning ngarep. Terangno mulih jrentrehno aku ben pono babakan kowe dalan. Nggih. Nggih. Kula wangsuli Bapak. Kula dadaki pancen kula badhe adeg organisasi Muhammadiyah minangka kemaslahatan umat Bapak. Maslahatan umat. Aku ora percaya. Yen to ngadeg pakumpulan Muhammadiyah teges kowe bakal ngendeh kawibawan ingkang singun ing Ngayogyakarta dene ngrak, Mas. Di. Kowe iso gelar kudu iso nggulung. Dadi karampungan iki kepiye janjane karepmu? Bapak. Piye? Dipun sukseni kadang kloipe Kang Mas Haji Muhammad Nur. Mboten wonten ceceking manah. Muhammadiyah menika badhe ngasoraken agama dalem. Menawa malih ngasoraken Kanjeng Sultan Hamengkubuwono. Wong nyatanipun Jeng Sultan niku nggih mangestoni adeking Muhammadiyah kok Bapak. Endi? Endi buktine yen tok Jeng Sultan wis paringi dipalilah marang kowe ta? Kula aturi mriksani Bapak. Menika palah dalem Kanjeng Sultan Hamengkubuwono sampun tapak asma, sampun teken Bapak. Ateges sinuwun niku mangestoni adekipun Muhammadiyah. Nanging dalan. Lah mar madeg residen kok tegese kowe bakal balelo ning karo teng Ngayogyakarta dene ngrat teges kowe bakal ngasorake derajating kasunan ngaso argene kratos. Ya dalan ajeng madeg residen. Lho Nyai. Salah. Wis teko to. Ngono to, dicethake to di. Lah menapa nggih nyandalem iki ya percaya to. Lah kula niku santri kok ajeng madeg residen. Ya nek aku percaya niki percaya mergo nek tapak asma kuwi mau. Bapa, piye ta kan? Kyai Ahmad Dahlan menika mboten dados residen ning dados presiden. Lho, kok malah dadi presiden kepiye to kowe iki? Ngaten lho Kang Mas. Presiden menika basa Walandi tegesipun pangarsa. Utawi lurah, utawi ketua ateges Kyai Ahmad Dahlan mboten dados residen ning dados presiden Muhammadiyah, dados ketua Muhammadiyah. Astagfirullahaladzim. Ora mau-mau dicethake to ya. Ya ya. Mas. Yen mengkono aku njaluk pangapura ya, Mas. Olehku wis menggugu kandane laporane wong sing durung cetha oleh. Awit kang saka iku aku lan para ketip Agung Ngayogyakarta nayogyani lan mangesteni anggonmu bakal ngedegake pangkumpulan Muhammadiyah. Alhamdulillah. Amin. Matur nuwun nggih. Megaten menggah babaring Sang Surya Amajari Jagat Keluarga Agung Universitas Muhammadiyah Surakarta lan Raja Republik Indonesia ing Surakarta ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuh panjenengan saya wonten ing dalu menika ing wasana Dirgahayu Universitas Muhammadiyah Surakarta mugi tansah saged ngairaken satriyaning negari piguna tumrap bangsa negari lan agaminipun kepareng ing mangke minggah wonten ing pepanggungan Bapak Rektor kalasan panjenenganipun
opo keji dalan rais ingkang dipundhereken poro-poro ingkang ing rikalenggan niko rawuh wonten ing Universitas Muhammadiyah Surakarta. Kita pepisan pinanggih malih wonten ing sanes kalodangan asesanti mugi Rahayu ingkang sami pinanggih. Kita wangsul dateng studio Radio Republik Indonesia ing Surakarta pinanggih kalian Mas Dedi Setiadi. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.